Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. An-najasatu tawi biro-biro najis sana suniku telu mughalladatun siji najis mughalladah wa mukhaffafatun lan najis mukhaffafah wa mutawassitatun lan telu najis mutawassit. Al mughalladatu utawi najis mughalladah najasatul qalbi iku najis asu wal hinsi najis wa far'i ahadihima lan anai salah sijine asuran jene wal mukhaffafatu tawi najis mukhaffafah iku paulus sobi uyune bayi uyune bocah lanang alladzi kang lam yat'am bulung tau mangan sapa sobi ghairal laban ing liyane susu walam yablugh lan nurung tumeka sobi al haulaini ing 2 tahun. Wal mutawassitatu utawi najis mutawassitah iku sairun najasati sekerene pira-pira najis. Di najis kita niku sehari-hari tidak lepas dari yang namanya najis, baik datang dari diri sendiri maupun orang lain. Maka kita harus paham, karena mau ndak mau setiap hari ketemu gitu. Terus ono hubungannya sampai ibadah sing mengharuskan di dalam melakukannya kudu suci dari najis, termasuk sembahyang. Jadi najis ono telu, siji mughalladah najis mughalladah, nomor 2 mughalladah sing abot sing berat, nomor 2 najis mukhaffafah, nomor 3 najis mutawassithah. Al mughalladatu najasatul qalbi wal hinzir wa far'i ahadima. Najis sing kelas berat iku najise asu, di anjing itu najis, ilere yo najis, uyune yo najis. Kalau sama-sama kering kita tidak apa-apa, tapi kalau salah satunya ada yang basah najis. Lek podo garinge sampean mari andukan, asune mari andukan, garing tenggolan podo garinge masalah. Kecuali anjingnya Ashabul Kahfi. Anjingnya Ashabul Kahfi najis napa suci? Suci. Napa najis? Non suci nggih. Suci dan masuk surga. Hanya yang mengatakan apa jenenge anjingnya Ashabul Kahfi suci itu apa memang dari awal dikecualikan diciptakan suci atau pada awalnya najis kayak najis anjing-anjing yang lain kemudian dirubah jadi suci? Itu ulama berbeda pendapat. Ono sing ngarani pengecualian, tapi kan karo jange dadi anjingnya Ashabul Kahfi apa orang. Cuma pendapat yang kuat mengatakan anjingnya Ashabul Kahfi itu awalnya ya ndak najis, awalnya ndak suci. Nah, najis kemudian oleh Allah dihilangkan najisnya sehingga dihukumi suci. Di satu-satunya anjing yang masuk surga itu anjingnya Ashabul Kahfi. Namanya siapa itu? Nek gawe omah kuto-kuto niku kain putih wonten tas Gus Nur. Nah, emas ya wonten. Nah, itu ditulisi Ashabul Kahfi, diterangkan di dalam kitab itu di antara faedahnya bila rumah diraja kaya ngono iku jenenge Ashabul Kahfi, faedahnya nulis jenenge Ashabul Kahfi antara lain omahe gak kopongan misalnya seperti itu. Wis pokoke akeh tolak balail sing percaya ulama sampeyan NU percaya kan biasa. Nyatane mulai biyen wong gawe omah mesti ana kuto kain putih niku nggih. Wal hinziri lan jeleng babi kaya najis. Dadi asu digawe najis iku ya ana hikmah. Umpama asu ku dikoyokno wedhus, entek be asu. Kabeh itu padha tutul sate asu. Nggih. Krengsengan asu, sate asu, rawon asu. Suwe-suwe gak ono asu entek dikrengseng ambek wong. Padahal asu iku kewan sing pinter mboten karo karuan. Maka dengan diharamkan seperti itu lestari. Lestari iku yo gak entek wong anjen dibeli kau oleh. Di sini diterangkan anjing itu
punya beberapa sifat yang terpuji. Terpuji itu saya yang dianjurkan untuk ditiru. Duduk jenggong itu tuh. Jadi di antara sifat-sifatnya anjing itu ada yang baik-baik, yang sangat bagus untuk ditiru. Napa mawon siji asu iku mesti luwe asu. Lah luwe iku sifate wong saleh. Nang nek pujian tombo ati nggih pinten niku salah satunya adalah weteng sira ingkang luwe. Asu itu mesti luwehan. Duduk luwehan. Rata-rata asu luwe. Gak seneng wareg. Nah, luwe iku identik dengan puasa. Ini sifate wong saleh iku sing akeh luwe. Sampeyan kok lemu? Lho, lemu iku bukan berarti wareg. Nasib. Napa? Nasib ya awak digawe lemu. Sing penting waras. Durung mesti. Kuru terus sehat durung mesti. Lemu sehat iki dereng mesti. Wong kok sembarang arep yo ana loro lek gak sehat ngrangsang. Sembarang waras jirine sembarang arep. Gak nolak. Nek wong loro iki gak oleh, iko gak oleh, masih lemu. Sing nomor loro asu iku lek bengi iku gak patek turu. Turune diluk. Sampai turune diluk tak suwe. Lumayan diluk. Tak lumayan suwe. Itu yang harus ditiru oleh orang-orang yang beriman. Turune didik ae. Bikotul ya apa yang ditalim. Sak pira mulane wong iku kadang didelok teko sak pira kuwate melek. Lek kepengin dungdeng ya kudu akeh meleke, aja akeh turune. Kalaupun ada orang jadi wali karena turune ya aja ditiru, ya. Iku khususon. Kaya Mbah sinten niku? Sinten? Baca kendil. Numpak macan, mlaku jadi numpak macan. Mbah kendil, Mbah Angil. Mangan turu dadi wali, ditiru. Pokoke kathah nggih. Asu. Terus tipe setia. Asu iku setia. Setia ten sinten? Sing duwe. Nah, setia gak kurang karo. Ya. Pokoknya banyak sifat-sifatnya anjing itu yang pantas untuk ditiru. Sing apik. Wa far'i ahadihima asu najis, celeng najis. Demikian juga anak-anak asu, rabi ambek celeng. Anake ya najis. Demikian juga asu, rabi ambek wedhus ya najis. Wedhus ambek celeng ya najis. Nah ambek wong ya apa? Nah, falau tawallada adamiyun baina mughalladin wa adamin. Kalau misalnya ada manusia kawin dengan hewan yang najis mughallad. Kan ono di TV film tadi manusia harimau. Paling anak iku. Nanti lek ono asu kawin ambek wong, mbok sing lanang asune, mbok sing lanang wonge, ono ora ya. Gak usah mbayangno ya. Beke. Terus mana rupa manungsa? Jenenge manusia ya mesti masuk si harimau, walaupun tidak semuanya. Misalnya tidak setok rupa uang, maka dihukumi suci. Lho kok suci? Mergo bentuke menungso. Manusia itu suci, ya. Anak Adam itu suci. Maka bila itu terjadi, maka dihukumi suci. Sing dimenangno bentuk menungso. Nah, kalau yang dimenangkan bentuk menungso, maka kalau memang dia itu bisa bicara, ya, iso maca Fatihah, ya wajib melakukan hukum-hukum sebagaimana manusia pada umumnya, oleh imami, ya, oleh melbu masjid, oleh melok tahlilan. Lek misale sampean didoni najis ta enggak? Guyu. Salaman, ya, berpelukan mboten ndak najis walaupun salah satunya basah atau dua-duanya basah. Mergo wis dihukumi suci. Lain kalau misalnya lahir bentuk menungso, bentuk asu. Di apa? Asu kawin ambek menungso. Menungso kawin ambek asu. Dadak duwe anak bentuke asu full walaupun bisa bicara. Asu assalamualaikum. Kukuk misalnya. Iso ngomong karena bentuknya anjing maka dihukumi najis. Itu be ono ono film manusia serigala. Dulu buka roh.
Demikian juga BE ono asu rabi ambek asu. Wa kata law kana ala suratil adami wa tawallada baina mughalladataini. Mana menungso umpama ono asu gendaan, malu bobot lahir menungso. Napa? Maka hukumnya sama kayak tadi. Nah, najis. Kenapa? Karena itu anjing, bapaknya anjing, emane maka anak yo anjing walaupun bentuknya. Memang kan ono campuran. Tata ono menungso, rabi ambek menungso. Mana menungso? Yang apa? Ya suci dah. Menungso. Non? Oh, genderuwo. Mungkin sih. Lek genderuwo ngeten. Genderuwo itu kan jin, nggih. Genderuwo itu bagian daripada jin. Ulama berbeda pendapat tentang bolehnya manusia kawin dengan jin. Bu pocong, bu genderuwo jin. Ada yang memperbolehkan, ada yang tidak memperbolehkan. Tapi yang banyak yang tidak memperbolehkan. Kenapa? Karena dikhawatirkan kalau diperbolehkan kawin sama jin, jangan-jangan nanti ada perempuan hamil ngaku ambek jin. No, ono maneh perempuan sapa sing ngerti jin, kabeh ngaku ambek jin. Karena madharatnya sangat besar, maka tidak itu ya alasan yang tidak memperbolehkan karena bahaya ya, apalagi zaman akhir wanita-wanita yang hamil di luar nikah jangan-jangan nanti ngaku nikah sama paham nggih. Mudin ya wis nyatet 3 kali semudin ya apa nyatetin di jine niku. Terus ya apa misalnya kadang jenenge gendruwo dablek bojone lunga aduh. Lho Mas kok wis teko Mas? Iku gendruwo niku. Biasa mento-mento. Ya mangken omahe kudu disuwuk titik-titik. Upamane jodok barongan. Talpo biyen akeh talpo saiki wis gak ono talpo wis nyengkre kabeh disumuti mercon ambek arek-arek. Nggih. Wal muhaffafatu najis muhaffafa iku balu sobi ku oyone bocah lanang cilik alladzi kang lam yat'am ghairal laban walam yablugh al haulain. Dadi najis mutawassithah adalah najis muhaffafa, najis tengah-tengah. Najisnya cuma satu macam tok ini. Bayi lanang umure gurung ana 2 tahun hanya minum air susu saja. Jeneng arek bayi ini kadang ya ndase ngelu barang ya. Awake panas. Terus diomeni sirup, digorosok pil barang. Apa uyune sik mutawassit mukhaffafa ta berubah mutawassit? Zaman bayi sunnahe kan dilotek ambek kurma Gus. Ditahnik. Lho apa ompole wis berubah dadi mukhaffafa apa pancet apa berubah dadi mutawassit to? Pancet mawon nggih. Enak pancet nggih. Wis pancet ae. Kalau untuk arek loro terus diomeni sirup, maka itu tidak merubah status najisnya najis mukhaffafa, termasuk tahnik kurma ini. Mereka itu bukan untuk kekuatan, tapi obat. Mengkonsumsi sesuatu selain susu itu bisa merubah status najisnya dari mukhaffafa ke mutawassithah bila masuk ke dalam mulut dan perutnya itu sebagaimana susu. Ben awake iku kuat sebagai makanan. Makanya lek didulang sego gedang, lek tambah berkot mangan kan niku. Nah, maka statusnya sudah berubah. Tidak lagi mukhaffafa tapi berubah menjadi mutawassithah. Nek wedok mboten utawa khunsa. Mereka wong wedok niku lebih pesing daripada tiyang jantan. Tapi lek jeding wedok ambek jeding lanang kok pesingan jeding lanang ya. Lek ponten wedok ambek lanang kok pesingan lanang gak boleh une wong lanang lek wis gedhe dadi pesing mboten. Boleh lek wong lanang biasa kate siram, mari ngoyo sentrik nyengkre. Ngoyo sentrik nyengkre wedok kan disiram. Makane mboten ngambu. Sampe tinggal di masjid lanang wedok mesti sing pesing lanang. Empuh. Wal mutawassithatu tawi najis mutawassithah. Sairun najasati iku sekerine pira-pira najis. Selain najisnya
bayi laki-laki tadi yang kurang 2 tahun, dan selain najis mughalladah anjing dan celeng tadi, maka semua najis adalah najis mutawassithah. Semua adalah mutawassithah. Cara menyucikannya, nah iki diterangno. Pokoknya pemawon selain loro niku mutawassithah. Faslun al-mughalladzatu tadhuru bi sab'i ghusalatin ba'da izalati 'ainiha. Sakwise ngilangi kahanane najis ihdahunna iku biturabin, salah satunya pakai tanah. Wal mukhaffafat tadkhulu bi rusyil ma' 'alaiha, nyipratno banyu ing atase mukhaffafah ma'al ghalabah sarta ning lende. Wa izalati 'ainiha lan ngilangi kahanane. Wal mutawassithatu tanqasimu. Intine di dalam menyucikan macam-macam najis itu harus dihilangkan ainnya dulu. Ain itu kalau ompol ya ompol itu, ompolnya airnya itu harus tidak ada dulu. Misalnya dileri asu, ya ilernya itu harus dihilangkan dulu. Kalau sudah tidak ada, baru dibamjor atau disiram atau diciprat. Ini wal mutawassithatu tawi mutawassithah iku tanqasimu kabagi apa mutawassithah ala qismaini ngatasi 2 bagian. Ainiyah siji ainiyah wa hukmiyah lan hukmiyah. Al ainiyah utai kang aran najis ainiyah iku allati najis laha kang iku kedue allati launun utai warna alifun ambu wa ta'mun rasa. Fala buddha mongko ora apa min izalati launiha. Ngilangi warnane wadihiha ambune wa ta'miha rasane. Wal hukmiyah utai najis hukmiyah iku najis launa kang ora ana warna iku maujud ana riha ambu wala tu'man rasa. Yakfi nyukupi ka ing sira apa jarmai alaiha, ngileno banyu ing atase ini hukmiyah. Walhasil intine misalnya najisnya anjing ya harus dihilangkan dulu ainnya, bendahnya, baru disiram 1 2 3 4 5 6 setelah kahanan najisnya sudah ada lah, salah satu dari 7 dicampur dengan tanah. Yang mana yang dicampur? Kamboyoran yang pertama, kedua, 3 atau yang keberapa? Terserah. Yang paling apik yang pertama. Kalau yang terakhir nanti rusuh kabeh. Terakhir untuk rusuh campur. Nah, sama mukhaffafah juga gitu. Maka najis dibagi 2, ada ainiyah, ada hukmiyah. Misalnya ini najis ya. Ono cecek nising blok ini. Nah, maka berhubung masih ada bendahnya, ain itu bendahnya ini, maka najisnya namanya najis ain. Untuk mensucikan bundik karpet, bundik tekel dihilangkan dulu ini, ditimpal, gesek-gesek sampai gak mampu, gak usah didilat lah. Kok umpama ana wong delok ngono gak ngarani iki najis panggonan iki. Kalau wis gak ketok apa-apa, nggih. Hanya belum disucikan. Maka ini namanya najis hukmiyah. Hukumnya najis. Najis itu sudah ada kan dibuang. Tapi karena belum disucikan, ya namanya najis. Masih najis hukmiyah. Nah, kalau sudah hukmiyah gitu, enak sudah. Enggak usah sampai ngetokno selang, enggak usah. Yang terkena najis tok aja disiram. Nggak usah banyak-banyak. Biar. Tak kena sajadah iki, kena karpet iki, biaran iki lho. Suci. Tapi kalau misalnya dikelek telek cecek, plek digambil langsung. Kok timbang sing gede. Biar. Hilang dek gini. Belarak kena iki, kena. Maka yang kena basah najis itu. Gepe ono pitik nelek. Nek zaman biyen niku pitik nelek dikae kreweng. Eling. Asik wonten pitik nang masjid ta? Wonten. Oleh mulutan mateng lan. Nggih. Mari dikae kreweng dikambil sak bak. Pior, najis kabeh. Kudu diilangi teleke, digosok sampai gak ono, gak ketok wis. Garing baru dititik mawon sing ana teleke. Biar akeh ya gak apa-apa titik nggih mboten apa. Rono-rono tetep su. Nek gak ngerti iku mang. Waduh, pitik rek ngambil tak timpa, kaburuane kan katutono kabeh corakal. Nggih kan? Corakal full kabeh. Faslun wallahu a'lam. Monggo sing dileke ana wong dikumpuli talbo ngoten nah. Terus duwe anak. Nggih. Niku hukume zina apa mboten?
Lah sing wedok ngerti napa mboten lek iku dalbo. Ah, lek mboten semram nggih bonus. Oh, gak ngerti niku. Ya napa? Nen, pokoke lek gak ngerti ya apa maneh nggih ya. Sing dosa dalboe. Lha nggih sih, ngojo dalboe niku. Nggih. Wong gak ngerti sing wedok. Wong persis plek. Iki ya persis kan. Engko mari ini terus bojone teko lho, Mas. Kok njaluk maneh? Sintas, Mas. Lho sapa njaluk terus teko kok. Nah, terus mikir. Lho lha mang sapa? Peter kan. Nah, wis mari ya wis ya. Enggak ero, Mang. Wis mari niku. Dadak dadi anak. Nggih. Sinten dadi wali lek misale anak wedok. Balik maneh takoni, "Ero ta mboten lek anak dalbo?" Bentuke, mosok sampe mikir ngoten, kok bentuke ngene. Mikir. Andai kan semua manusia nurut Kanjeng Nabi ketika mau berhubungan donga sih bismillah Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaitona ma razaqtana melayu dalboe gak sida burung Dik lha apa Mas aku dalbo paling gak tuh paham nggih ya Allah jauhkan jannibna syaiton kami dari setan termasuk dalbo lah setan diketerangkan dalam kitab itu kalau orang mau buat anak kok ndonga iku sik lek bojo kula kabeh Pak gak gawe kan wis maca wae masih kabeh itu pun mboten saged ya maca wae mesti dadi apa engko nggih lam yaturrahu syaitan lek umpama dadi anak selamat sangka penggodane setan penting ndonga itu diuruke Kanjeng Nabi itu dadi pager setan gak iso moro kare urun iku lho dadi lek ana wong digembuli dalbo paling gak ndonga maka mulai sekarang dibiasakan bahasa lanang bahasa wedok nek iso lek kabeh gawe ndonga apalah mboten mumpun ayat kursi masih ayat kursi uga ngusir jin mboten padha karo sampean potong loro jombone potrek dudu kanggone soalnya mboten dadi sing ge kan wonten dhewe-dhewe nggih dhewe-dhewe dilek mlebu WC Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal padha niku ya Allah jauhkan saya dari setan lanang setan wedok dadak sampean wah kate gak enak lha padha wae sih Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal insyaallah la dalpo la nyingkri niku tapi anak main cerita aja nih anak main cerita anakku kira oh biyen ternyata gawe ini mocone donga mlebu wis ya kan sami kan Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal ya Allah saya mohon perlindungan kepadamu dari dalpo nyingkri niku nggih gak padha kan dadi ono pos-posnya sendiri iya lek kate gawean aja Allah barik lana bener juga ya rezeki kan rezeki gian niku nggih lho nek ngono padha kok barik lana kalau pas Allah barik ya langsung anak non Lelang kira pun olah anak. Robi ngeten lho. Kula yang asal ijazah Robi Habli. Lah sampean gak ijazah. Saya itu pernah dulu itu di ijazah. Suwe gak mana-mana wis to kira. Ijazah iki Haji Abdul Atim Khalidi Bangkalan. Kon maca Robi Habli minasyorihin ping 7. Hari sembahyang. Ijazah iki ijazah. Memang gak ijazah kan, kurung-kurung kan. Lelang kan gak ijazah kan? Ini ijazah, sampai tak ijazah. Dari Ki Abdul Adim, kalau berhenti ijazah. Rabbi hamdi minasyolihin, ping. Walhasil, doa itu nek iso sesuai ambek sing dijaluk. Nah, yang paling bagus doa itu adalah doa yang maksur. Maksur itu yang diajarkan Kanjeng Nabi sesuai dengan kegunaan gitu loh. Misalnya katimangan, Allahumma barik. Misalnya sampeyan gak ndonga iku bismillahirrahmanirrahim tok ya apik ae. Tapi yang lebih baik yang diajarkan Kanjeng. Nah, mergo doa yang maksur itu ibarat orang minum obat komposisinya pas, enggak overdose. Semua yang duha, dongane tuwa, rek gak apal. Wis ya Allah. Basa Jawa ya Allah. Garapan sepi ya Allah. Ya apa mana kapal sampean. Intine njo garapan rame misalnya. Ya Allah garapan sepi ya Allah. Sampean kei garapan sing kathah. Allahumma inna duha wal ba'a dibawa. Gak mentas ngapal. Apal sampean.
Lek bendino gak apal suwe-suwe. Lek kepengin banter ditambahi. Duha 2 rakaat minimal. Mari ndonga Allahumma inna duha uga wal baha Allahumma ingkang wa ingkang inna a'tayna kal kautsar ping 14. Mboten ndadel lah gak sepi sampe jajal ta dudu jajal. Sampeyan iku susu negatif thinking ae. Untuk dicoba ngene ya ono. Engko sepi temen sampean, nggih. Lha, ya napa? Asale. Wis pokoke walhasil nggih, kudu husnudzon dan pangeran. Mungkin awak sampeyan saking orderan rame terus. Wah, arek iki lek rame terus iki awake rembek iki. Nah, sik tak longi titik ya pangeran. Cek iso istirahat. Barang wis waras maneh kok rame maneh. Paling ngoten. Sabulan rame. Wis ya apa ya? Nah, rezeki itu kan kabeh ono sing ngatur. Mboten rezeki itu sing diatur, sedaya di susah masalah rezeki itu mestinya kita ndak. Kenapa? Karena Allah sudah bilang, ya wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Kita itu sudah dijatah semua sama Gusti Allah. Jadi kalau khawatir keliru, mengkhawatirkan sesuatu yang sudah dijamin itu keliru. Yang jamin kadek sing gue gitu loh, terus dijamin. Mungkin lah di antara yang dijamin semua cuma dijamin yang sholat dikasih, yang tidak sholat dikasih. Tapi ada yang skala prioritas, yang masih mau ngaji itu diprioritaskan. Thalabatul ilm, yang masih menuntut ilmu baik formal maupun non formal. Maka kalau ceritane arek sekolah mesti gak nyambut gawe, gak iso tuku-tuku, mesti iso tuku HP iso kok. Arek sekolah niku padahal gak nyambut. Nah, Pak HP ngono kok dhewe. Wonten dalbo mriki. Oh sih. Wis gak ono dalbo. Ben. Inggih. Kalau ono lumpang bolong ono dalbo biyen iki. Saiki gak lumpang wis blender gak wani dalbo berpeken. Ngilangi najis, wonten toyo, mboten diilangi. Najis napa niku? Misale nggih. Wong nising niku, cewek ngilangin apa? Ngilangin apa? Nah, kalau ndak ada air pakai terserah nggih. Ya, benda padat yang tidak merupakan makanan ya, yang suci, bukan kotoran dan lain-lain kemarin sudah diterang. Kalau bab itu, bab cewek nggak harus pakai air, bisa pakai selain air termasuk di tisu. Tapi lek misale, nah, begini ya nggak seperti itu. Kalau mau sholat gimana? Air aja nggak ada, ya tayamum. Tayamum nggak bisa, karena apa? Di tubuhnya ada najis. Nah kalau mau sholat, ya sholat aja, nggak usah pakai wudu, nggak usah pakai tayamum. Namanya sholat hormat. Kalau sudah ada air, baru sholat lagi. Yang bisa mensucikan itu kalau misalnya wong gawe boto itu dikek letong, berarti boto mentah itu najis semua. Najis. Kalau campur barang diobong jadi boto sampai nyekel. Najis apa enggak? Enggak. Oh berarti di antara yang bisa mensucikan adalah api. Ada yang berpendapat api bisa mensucikan. Buktinya boto itu kalau dibakar jadi suci. Tapi sampean enggak usah wudu sampai kempus. Misalnya jelas air itu. Kalau enggak ada air jangan pakai api ya. Nanti kobong. Nah, ini ya kosongnya malah panas ini golong-golong nggih. Ya mah dipen niku. Napa niku? Ndak ada yang berpendapat. Tapi jangan dipakai. Buktinya apa? Itu kan ada buktinya itu. Foto aja jadi gara-gara dibakar. Oh berarti api. Ya mensucikan buktinya. Mari diobong suci sama itu dihilangi kotor walaupun menghilangkannya dengan sesuatu yang najis tidak masalah. Nanti kalau sudah hilang tinggal mensucikan najis yang digunakan sebagai bahan nyamak. Kalau di kita kan kadar toir nyamak itu pakai teleke mboten. Toir nopo? Doro Gus, padahal kan najis. Nanti kalau disamak suci tinggal ngilangi teleke apa? Khilafiyah. Masalahnya orang mayit itu mul ya. Kalau diedel itu awalnya seperti donor itu mesti edel, tapi pokoknya berkembang. Ada yang lebih bermanfaat. Ini kalau tidak dikasih jantung, orang ini bisa mati. Ini kan udah mati misalnya. Kan orang mati. Ini orang butuh jantung misalnya. Dolek jantung kan kau. Masuk jantung wong urip mati pisan nanti. Iki dicukup jantungnya nyelamno iku iki, tapi kan sudah mati. Kan ada yang mendelok-delok. Makanya kalaupun ada yang memperburuk